Ini. Ya cepet entek kowe kabeh sawak. Aku gulu tok. Nek kaku guluku. Dikeki kuwi langsung mari, lemes. Ini kira-kira tegangan tinggi ya. Ya. Marai sing ora-ora. Karangan. Terus guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkono lho, beklek nek kalau cahaya. Jumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Aduh, doproknya kayak babon sapi poang. Doprak kayak para payudoli. Sing tak syuting ndek ae kan awake sing gemoy sedep. Malah apik lemu den timbang kowe kurek ngono kuwi. Kurek kuwi ra sedep blas. Heeh. Nek lemu ki ginuk-ginuk. Apik sing lemu kaya Mbak Yu ngono ginuk-ginuk. Tapi nek cilik berbodi yo apik yo. Megi nek wong berbodi ayu-ayu deh. Wong iki ayu enek masane. Tapi nek wis umur nek enek dhuwit akeh iso ayu. Ya karena masane dhuwit akeh. Ke dipoki 100 juta. Ya malah gede. Mangan ae. Si diburu mangan ae ra macak tapi mangan. Nek jamane cek perawan kayak pola sawake saiki wis mikir. Saiki ndek bojo wis mliur-mliur. Iya. Belum kaya lagi ya wis. Nek golek duit. Nah, tak wis. Ora gelem ya wis golek ya wis. Cek masuk. Apa yang golek? Apa yang golek anu? Cangkeme kok elek. Aku iki ndak wong apik, ora wong apik. Nek kadung bosok ya sak umune diomong. Wis apa neh? Aku mampu permen iki. Dedek mau. Minyak iki ya? Oh, gak iki. Minyakku. Minyak. Heeh. Wangi, Den. Anyar. Anyar. Apa ambu apa? Kayak permen anu. Ku lho. Putih. Heeh. Sing warna-warni iki lho, Den. Teko kene ambune. Inuk ya. Heeh. Seger. Legi lho. Heeh. Awet. Jajal kok ngono. Apa nang iki? Enak tenan. Retek. Helman niki helman. Dulu kan apa? Imang wis bar kok kono, mulih meneh. Lah ben sore yo udan. Sore yo ya opo. Kene mulai tengah 5. Heeh. Kok tak mandi ya, Le? Anakku ya urung. Pemelok. Pepo. Wis rambut toy kok pinter. Kok diurusi engko nek bare mulih iki ya. Ora ono nek bar-baran. Kok dianu misan ya, Den? Pambuntelno misan. Iya. Nek kono gak enek ngene. Gak enek. Masak kowe leng kowe enek iki nek setiap ning ngono. Lah tuku ning ndi sih? Ah, dibuntel dhewe leren buntel kok. Nek wong kono gak iso, Mbak. Ngene ana kae enak. Oh, ngono. Tak berangkat ya. Yo. Kene ora tau jamu nek jamu yo. Kokok. Nek nem kokok es. Iya. Ikan iki rasane koyo Lah kowe ngombe obat diet yo. obat dia malah gila. Kok malah kudu rasane piye, Den? Alah malah kepangan. Masuk. Saya tak kepet kepangan kalau Dune anu yo, ngimbangi yo terus gak makan yo. tantangan berat. Cara makan godokan yo, harusnya yo. Kan anti tepung, Anti minyak, gorengan. Pokoknya makan makanan berat iki gak oleh yo. Harusnya nek khusus diet. Lah aku kudu makan bakso ae, Guys. Ya ayam bakso kesukaane. Ra iso kok diet. Wis lemak kabeh kok. Lemak jahanam. Wifi-ne kok bakal wifi kok mandaran. Iki bekakase kok hancur iki mangki jane bakal apa?
Pokok iki lho ngene ane. Nyep. Motor. Lah ya juga dadi kayak hanyep ngono kene kulkas. Nanti dilanjut lagi ya, wis limoy. Wis nyampe nih Cepu guys. Wis buka burung. Alah, kono. Tutup. Ya, buka jam 09.00 ta iki. Iya iki. Iki tutup kabeh. Soalnya merewang. Dadi nek gak golek ya mene. Oh, sok ngene tutup kabeh golek ning ndi, Den? Pasar ya nek. Lah ya plaza nek pasar. Nek pasaran ning Mas Karunia ku lho, ya ki nek bakal kambi. Ono kuwi. Tapi ki biasanya gak pakai api-api. Iya lah iki. Kali mingguan. Ngaji ki enak. Wes saiki dikek tangga. Oh. Kok mbek delok-delok. Saiki Tapi sandal api-api, aduh tak delok sih. heeh. Walah, Delok ngisor sih ah. bingung kok alon-alon. Wes saiki ditambahi ya. Nek tas nek sepatu. Tapi kuboy. Weh, thumbnail. Mantap. Yang golek baju ya guys ya, nggo Rafa. Kayak warna apa ya? Kayaknya aku. Sak mesih kurang pindah, Bu. Delok ukurane ya. Ame kelas 1. Paling 6 tahun. Ukurannya kurang gede. Sama tuh. Kurang ageng kalau 6 tahun. Yang besar cuma ukuran putih. Tapi sedeng awake ya sakmono, Den. Awalnya tapi oh begituan Bu, baca cilik soalnya. Ya sak kuwi lho. Lah nek sing kaos biasa ora nek. Enggak ada. Ben tunggu ngono wis. Masih haji kula kok. Nek dina Sabtu tek kakek ya tetep aku ngene iki, Bu. Sing ndi, Mbak? 100 ndi, Mbak? 100 ndi, Bu? Wis iki ketake. Kecil. Oke. Sing potong ukuran iki. Apik kalau ini. Bocahnya sak ini apa ya? Ini ya. Ini tiba dapin sedeng ya sak ini. Mau sak dapin malah gede dapin lah. Iya, Dapin gede dapin. sedeng. Satu. Berapa?
Kayak kaos. Tas ada. Tas, sepatu. Ben kene. Ya. Enggak ada kalau tas. Kayak tas. Tas Tinggoy mbak tapi tasem kae. Karek kowe. Klambi yo kena mbak. Klambi dawa-dawa ngene iki. Bocah anu apa ora ya? Enggak. Oh cilik-cilik. Lah mbak, nek tas senengane biru wonge. biru rek. Heeh. Soalnya dekne pecinta biru. Angger nganggo ngono iki. Pakai yang biru. Ya lanang kan ya biru. Senengane biru. Enggak iya. Mana nek nek. Apik, Mbak. Dene. Ini kok kabeh. Ini kok. Kono. Kok Serius. Ultraman. Ya sing Ultraman, Bu. Heeh. Dene kayak apa gambare? Gambare lali. Ya pokoknya ya biru cuma lali. Tinggo. Iki wis sekolah. Heeh, aku yo nek Berguna, bermanfaat. Nah, Apa kono? Iki ya apik ndi? biru apa kok? Gak apa-apa. Sing kaya apa? Kayak apa? Gede iki lho, Mbak, tapi Mbak ya. Main kayak apa? Heeh. Mbok karek kowe sing ndi bingung. Apik ndi? Iki lah. Bandingno kuwi mbek iki. Gak apa-apa sampeyan kena digo kelas 1. Kalau TK itu cukup. Cukup ya, Mbak ya. Bisa se jauh itu ada hijau. Wes kuwi. Ya. Heeh. Sing ndek man piye? Padha. Apik ndi? Gambare sangar ndi? Aku seneng. Oh, apik Mbak kita ya iki. Heeh. Ya. Ya, alah pengen kabeh. Ya lo yo. Ya wes kuwi gentenan. Lucu. Depannya thumbnail, guys. Yes. Oke, baik. Sudah, Mbak. Kowe apa golek apa? Terus guys nanti dilanjut lagi ya. Engko Mbak nang kene gak iso ngemas ya? Ya bisa. Oh, gak bisa. Nah, Ya wis aku tak anu nang omah ae. Ya wis guys, heeh. Tak golek-golek sik Mbak apa ki senengane. Wes dapat kita pulang. Aduh, gak apa kan? Hampir meneng aja, ngantuk. Aduh. Ini cewek kok numpak motor gede kok. Aku seneng kok. Langsung kita guys. Terus dapat kita pulang. Engko nek diterus-terusno sak 5 jam ora mulih kebun. Soalnya apa tanggungan rewang ya, Mbak? Tanggungan rewang kok suwe Alah.
Ya sebenarnya pemirsa ya kok cuman dadi buntel ngono ae. Jadi ini wis pamit golek kadone. Terima kasih banyak sudah selalu support konten-konten terbaru Mbak Deni Wisma. Kayak saran semangat masukan tonton terus iklannya wis gak skip. Sepurane nenek moyang tutur katanya saya salah semoga berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Deni Wisma pamit becek ketika Allah kata dadi sampai ngarani mong liya. Sampai peletot. Kira wong ngaki mang kemerus. Ngomong-ngomong nek